Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Ila anqala. Kemarin sudah dijelaskan tentang masuk kepada bab jual beli ya. Babul bai', babul muamalat. Kemarin sudah dicerangkan bahwasanya dalam fikih niku ada ubudiyah, ibadat, ada muamalat, ada munakahat, ada tentang ibadah, ada tentang muamalah, jual beli, akad sewa, gaden dan seterusnya, itu semua dibahas. Kemudian munakahat tentang nikah. Setelah munakahat apa kemarin? Jinayat dan ya pelanggaran-pelanggaran atau kejahatan kriminal dan seterusnya. Itu semua ada dalam fikih. Kita nyampe pada bab muamalat. Awal bab muamalat dibuka dengan jual beli. Karena jual beli ini adalah min daruriyatil insan ya. Sesuatu dari yang harus kita lakukan memang ya. Manusia hidup ini tidak luput dari jual beli. Pasti itu ya. Makanya kita harus faham, kudu ngerti bagaimana hukum, syarat-syaratnya semuanya tentang jual beli. Kita harus tahu rukun-rukunnya dan seterusnya. Kemarin sudah dijelaskan bahwasanya di dalam Al-Quran juga banyak Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan tentang jual beli. Di antaranya adalah A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa ahallallahu al-bai'a wa harramar riba. Allah menghalalkan bai', jual beli, dan mengharamkan riba. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan. Itu juga tentang jual beli. Wa ashhidu idza tabaya'tum. Itu juga tentang jual beli. Kalau jual beli perintahnya Allah suruh apa? Beri saksi. Ya, harus ada saksi biar tidak ada apa jenenge, kerancauan dan permasalahan setelahnya. Karena tidak ada saksi bahaya. Harus ada saksi. Kalau sekarang sudah bisa di kertas pakai apa? Materai, di atas materai dan seterusnya. Kemudian wafil hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis menyatakan beliau pernah ditanya oleh Sayyidina Rafi' bin Khadij, "Ya Rasulullah, ayyul kasab athyab?" Ya Rasulullah, pekerjaan apa yang paling baik? Dijawab oleh Rasulullah, "Amalul mar'i biyadih." Pekerjaan yang baik itu adalah hasil keringat sendiri, hasil tangan sendiri. Itu pekerjaan yang paling baik. Wa kullu bai'in mabrur, dan setiap bai' yang sudah sah akad jual belinya itu mabrur, diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bai'ul mabrur di sini adalah yang tidak ada khianat, tidak ada tipu-tipu. Tidak ada tipuan dan seterusnya, tidak ada ghish, tidak ada apa ya, aibnya ditutupi. Itu namanya perbuatan yang tidak baik ya. Perbuatan yang tidak baik. Harus ada kejujuran dalam jual beli, dan ini jarang sudah ya. Jarang ada orang seperti ini. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan di dalam keutamaan tijarah, dalam keutamaan dagang, jual beli. Beliau menyatakan tis'atu a'syari rizq fit tijarah. 9/10-nya rezeki itu Allah taruh di dalam dagang. Wal ushru fil mawashi. Sedangkan 1/10-nya, 1/10-nya ditaruh di dalam ternak, mawashi. Jadi sampean lek pengen cepet sugih, yo dagang ae. Dagang. Ojo ngingu wedhus, ojo ngingu sapi, suwe 1/10 rezekine ya. Sugih menyen. Ya bisa, tapi Rasulullah menyatakan 9. Andai kata ada 10 perkara, 9-nya itu rezeki itu ada di dagang. 1/10-nya ini, satunya di dalam apa? Beternak, di dalam ternak. Nah, karena itu kalau bisa ya dagang kalau bisa, karena Rasulullah SAW juga berdagang. Kemudian antara tadi kalau dagang sama ternak itu jauh ya, lebih baik dagang. Antara ternak dan dagang itu jauh lebih baik dagang. Kemudian kalau antara dagang dengan bertani, dagang bi atane, kamu masih lebih afdal. Aina al-afdal? Ikhtalafa al-ulama fi fadl at-tijarah wa az-zira'ah. Ayyuhuma afdal? Mana yang lebih utama antara dagang sama bertani, tanam, cocok tanam? Sebagian ulama mengutamakan bertani. Karena apa? Karena tani ini manfaatnya lebih luas. Orang bertani itu manfaatnya lebih luas. Dimakan semua makhluk Allah, ya. Hewan makan, ya. Sampeyan lek tani apa jenenge? Pari, ya. Kadang-kadang manuk emprit mangan parine sampean, iku ya ganjaran untuk sampean, ya. Malah ndak iki ya dikai wong-wongan kadang ya. Ha, dikai wong-wongan supaya gak dipangan emprit. Nah, ya. Kayak wong-wong ditarik-tarik. Oh. Ya ndak apa-apa ya, tapi tetep kemakan, mesti tetep. Nah, sing kepangan mbek hewan-hewan iku niatono sedekah wis. Niatono wis kadung ya apa? Sampeyan nandur kates dipangan manuk katese ya. Ya apa terus? Murang-muring katene. Hah? Yang ada sekarang ini yang banyak ini tanaman-tanaman ini bukan dimakan hewan. Ya dipangan hewan, tapi hewan hayawanun natik ya. Dipangan hewan sing iso ngomong. Ah, jadi ini hewan ini berkepala hitam. Acetak celeng ya. Jadi kates diingu-ingu meneh tak sipik, meneh tak sipik. Ditelok meneh wis ilang, Pak ya. Kedisian wong ya. Ha iki hewane ndak disisai blas ya. Lek manuk ngono sik kari separuh kadang. Kates sik kari separuh, iki manuke ndas ireng kok. Alhamdulillah. Jadi seperti itu. Ya berapa banyak teman-teman kita punya lahan pertanian, dia nandur gedang ya. Gedangnya ditelok, dia ambek ngecek gedangnya ambek sepeda nontel. Nah, geletek ana wong sing manen gedange deh. Ditakoki, "Pak, panen ta, Pak?" "Iya le, panen le." Iya. Be. Dadi sing ngapik iki luwih santai daripada sing duwe. Iya le, panen le. Jadi panen wong ya. Jadi Masya Allah repot ya. Nek lek sampean ikhlas ya oleh ganjaran ya. Jadi kenapa az-zira'ah ini afdal? Kenapa bercocok tanam ini lebih utama? Sebagian ulama berpendapat lebih utama daripada dagang. Ya, karena bercocok tanam ini manfaatnya luas. Kadang-kadang bukan hanya manusia yang makan, bukan hanya kita yang makan, tapi kadang-kadang juga hewan juga ikut makan tanaman kita. Tapi sebagian ulama yang lain menyatakan tetap dagang lebih afdal, karena itu adalah li'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basyaraha binafsih, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung melakukan perdagangan. Rasulullah tidak bercocok tanam, tapi Rasulullah berdagang. Nah, Rasulullah enggak bercocok tanam tapi berdagang. Jadi sebagian ulama mengutamakan apa? Dagang, karena langsung dipraktekkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian bagi orang yang menginginkan melakukan perdagangan, menginginkan melakukan jual beli, maka dia wajib mengetahui syarat-syarat dan rukun-rukunnya jual beli. Sampean bendino nok pasar, kerjoane nok pasar, bendino adol tuku tapi gak ngeruk, gak weruh syarat rukuni jual beli, maka tidak boleh ini, bahaya. Barang siapa yang tidak peduli dengan hal ini, maka dia akan terjatuh dalam apa? perbuatan haram, dia akan terjatuh dalam perbuatan haram ya. Karena dia tidak mempedulikan bagaimana caranya jual beli dan seterusnya. Dia hanya memikirkan bagaimana apa oleh bati ngono ae. Ya apa carane oleh bati ngono. Itu yang dia pikirkan dan tidak memikirkan yang lain. Bahkan sebagian ulama mengatakan tidak boleh ambil untung lebih dari sepertiga. Ada sebagian ulama ya melarang ambil untung lebih dari sepertiga. Dan ini adalah tips cara untuk supaya sampean cepat gede. Dagangannya cepat gede. Diriwayatkan Sayyidina Abdurrahman ibnu Auf. Abdurrahman bin Auf ini beliau di Mekah wong sugih. Di Mekah itu Sayyidina Abdurrahman itu wong sugih nih wong. Hijrah ke Madinah, beliau apa? Hijrah ke Madinah tidak bawa apa-apa kecuali pakaian yang melekat di badannya yang dibawa. Ketika itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mempersaudarakan antara orang Mekah dan orang Madinah. Awakmu tak dulurno iki, awakmu tak dulurno iki. Dan sahabat ini membagi dua semua hartanya. Bahkan rumahnya dibagi dua dengan Sayyidina Abdurrahman bin Auf. "Is, omahku tak paro loro, tak seket tak paro loro, separuh tekmu, separuh tak kau." Bahkan sahabat ini memiliki istri empat. "Wis, pilihin bojoku." Hah? Sampai segitunya ya. "Pilihin bojoku, sing di sing kon senengi tak pegat, engko rabien." Subhanallah. Ono ya. Akha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainal ansar wal muhajirin ya. Sampai mereka seperti itu. Apa yang dikatakan oleh Abdurrahman bin Auf? Tidak usah repot-repot. Apa kata beliau? "Tunjukkan kepada saya di mana pasar." Di pasari. Gawatnya Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya, luar biasa. Pedagang yang masya Allah luar biasa. "Wis, duduhno dia endi pasare, aku tak nyambut gawe ae." Nah, apa kata beliau? Beliau ditanya oleh sahabat-sahabat yang lain, "Sampean ki lek dagang kok pasti sukses sih? Sampean ki lek ana di ndi ae kok sugih ae ya. Kok disenengi dunya sampean iki? Ya apa rahasianya?" Apa kata beliau? Jadi Sayyidina Abdurrahman bin Auf, "Ojo akeh-akeh lek ngapik bati." Nah, wong Jawa kulaan 10.000 didol 25.000. Paham? Ah, ya bati sepisan, mari ngono gak ana wong nyang maneh wis ya. Terakhir iku wis ndak tene tuku dik kono maneh aku. Waduh, ngalak boden ah ya. Paham? Ah, kenapa kita ini lebih condong ke Cina, ke Cina, Cina? Cina bati 500 repes kekno. Ah. Mereka masya Allah luar biasa. Ilmu wong Islam dipek mereka. Kita orang Islam ndak. Lek gak paling ndak kudu bati separuh. Ah, ya. Tuku sarung, kulaan sarung 60.000 didol 120. Kadang 150 ya. Dinyang 100.000, waduh gak nutut kulaane. Sing ngomong ngono kadang-kadang. Masya Allah. Paham ya? Itu kita, makanya kita masya gak ada kemajuan kita. Sayyidina Abdurrahman bin Auf itu dagang unta, kadang-kadang bati tampar tok dikekno. Umpamane tuku wedhus umpamane ya. Tuku wedhus iki 1,5 juta kulaane. Didol di pasar di wedhus iki. Dinyang wong 1,5 juta, kekno wis. Pokok tampare aja dijipik ya. Bati tampar tok aku iki ya. Bati tampar lho. Ndak bati duit. Kadang-kadang beliau ini bati tampar kata beliau. "Aku dagang unta itu bati tampar." Ada, gelem tak sampean kira-kira bati tampar tok ne? Ambo sedina yang oleh tampar ngono. Oleh 50.000 lho sik sambat kadang-kadang. Kulaanku samene ngono sik oleh 50.000 sambat. Masya Allah. Nah, itu yang membuat kita apa? Lama untuk ilmu perdagangan iki lho, tak dudukno sampean cek cepet sukses. Cok akeh-akeh ngambil bati, ya, sing penting lancar terus, muter terus. Ya, bati 5.000 tapi berapa sak tronton. Wah, ini ping piro iku? Sampean bati 50.000 payu loro. Ada. 100.000 tok olehmu wis ya. Mari ngono gak payu wis sak dawane pasar. Hah? Ya ngono, ya. Ndak apa-apa bati titik, cuma continue. Terus istiqomah. Itu lancar sampean. Hah? Ojo golek bati gede tapi sepisan. Mari ngono wis ya. Kukut mari ngono ya. Ojo, jangan. Itu ilmu dagang seperti itu. Wa kana sabiqun ahlal wara' kanu mithaliyin indahum nazaha wa bu'dun nazar. Jadi mereka ini selalu mempraktekkan apa, ulama-ulama terdahulu ini mempraktekkan bagaimana para sahabat, bagaimana Rasulullah, bagaimana ulama-ulama terdahulu di dalam melakukan perdagangan, sehingga mereka benar-benar menjadi orang yang luar biasa. Dan diantara ulama-ulama itu kabeh rata-rata dagang. Jadi ojo heran sampean lek ono kiai kok dagang, ojo dilokno. Kiai dugong hubbud dunya ya. Wah, kiai apa malah dunya tok boy. Lah, ngawur ae. Paham? Ojo kira kiai, Kanjeng Nabi lho dagang. Sampeyan ngilokno kiai sing dagang terus, sampean lek ono kiai ndak dagang, kiai ndak kerja, sampean tak kate nyalami bendino. Ah, cek kiai ku kadang anake akeh. Ah, bojone akeh kadang-kadang kiai ini ya. Bojone kiai ini telu. Ah, ndak nyambut gawe, sampean tak kate ngamplopi bendino. Ah. Ah, ya no wis kiai nyambut gawe, kiai sugih no. Dan di akhir zaman ini para kiai-kiai ini insyaallah sugih kabeh. Delon ya. Di akhir zaman karena memang tuntutan, tuntutan. Delon kiai-kiai di akhir zaman kudu necis, kudu sugih. Gak iso. Wong saiki kiai lek gak numpak Alphard gak diampung kan. Gak salaman, gak nyungkem ya. Ono kiai sepeda ontel, gak direken wong lagi ya. Ya apa ya iku wong ya. Tapi mun kiai numpak Alphard, wah, kiai kono yo. Saiki mazahir, kullu mazahir ya. Kiai sing didelok mazahir tok. Ayo akhir zaman. Makane dudukno ya ora apa-apa wis ya. Jadi seperti itu. Jadi ojo dihina ya. Abu Hanifah kana tajiran. Imam Abu Hanifah ini pedagang, beliau dodolan kain di pasar. Kok cara saiki dodolan klambi di pasar. Imam Abu Hanifah, Imamul Mazhab, Masya Allah ya. Si dagang, Pak, dagang klambi di pasar. Apa kata beliau? La ya'khudhu ribhan illa khamsatan fil mi'ah. Beliau tidak pernah ambil untung kecuali 5% tok. 5% dari modal. Lek kulane 50.000, piro berarti? Kulane 100.000 berarti kira 10.000. 10.000, 10 5.000. Ya, kalau kulane 50.000 ngapik berarti 2.500. Ya, 2.500. Sombot sampean kerja ngene. Kulane 50.000 batine 2.500. Lek kulaan 100.000 ngapik bati 5.000. Iku Imam Abu Hanifah. Ndak ngambil untung kecuali 5%. Oh, tapi sugihne wong, Pak. Ah, lek kula sampean bati 10.000 ada apa aja ya? Hah? Receh gitu ya. Hah, Masya Allah. Kapan sugihne Gus bati 10.000? Lah, iki sing keliru. Pemikiran seperti ini yang keliru. Hah? Ojo dikira wong sing apik bati titik iku tambah kapan sugih. Iku sing cepet sugih iku. Jajal wis tak percaya sampean ya. Nah, jadi seperti itu. Kemudian Imam Abu Hanifah ini jualan baju ada dua jenis. Yang satu jenis apa? Yang bagus. Baju yang satu jenisnya yang biasa. Sing apik mbek Imam Abu Hanifah didol 1.000, sing rada KW ya, kak klambi yang agak di bawah, kualitas di bawah dijual 500. Nah, 500 ya. Lah ambek Abu Hanifah ditinggal pergi, sing jogo anak buahe. Ketika yang jaga anak buahe ngedol nang wong klambi sing elek didol 1.000. Padahal regane 500. Ah, wis mari tuku. Mari nyingkre wong Badui iki, wong Arabi, kaya di pasar sing tuku wong Gale, wong Petung, wong kene. Endi wong Duren, wong Mangguan sing tuku. Ding gendengi piye anak buana. Regane ari apa jenenge 500 jual 1.000. Nah, jual 1.000. Ketika pulang ini Arabi ini pulang papasan mbek Imam Abu Hanifah, ditanya Imam Abu Hanifah, beli di mana ini? Kayak barang kui, ya, kenal Imam Abu Hanifah, kayak barang kui iki. Tuku ini, mesti tuku mriko. Oh iya, piro regane sampean tuku? 1.000. Aku. Iki sing 500-an iki, sik mrene. Dijak maneh nang tokone. "Eh, kon kok ngedol iki 1000? Hah? Padahal iki kudu 1000 iki." "Wis jano Imam," jarene sing tuku. "Kersanipun jual beli sudah terjadi dan saya ridho, ndak apa-apa." "Oh, ndak bisa." Adzan. Nah, jadi akhirnya Mbak Imam Abu Hanifah diberi dua pilihan. Imma sampean ngapek loro utawa tak balekno duit duit sampean ya. Ngapek loro utawa tak balekno. Imma sampean ngapek loro barange atau sampean tak genti mbek klambi sing apian maneh. Utawa ngapek loro. Tapi orang itu memilih ambil dua, ya wis ngapek loro akhirnya. Itu Imam Abu Hanifah sampai ngono, menjaga kualitas itu ngono. Ojo sampai tercoreng, ya, sampean jual beli ku bawa nama, ya, bawa nama. Oh, niku Imam apian niku wonge, apian. Ojo sampai dirusak mbek anak buah kadang-kadang, ya. Sampean apian, anak buahe. Hah, ya karu-karuan. Ini Imam Abu Hanifah mempertahankan Ada kualitas. Satu cerita orang-orang soleh dulu, dagangane wong soleh biyen. Ya, wali-wali. Biyen ku sing ono di pasar iku wali. Dulu bahkan di Tarim sendiri, di Hadramut itu banyak di dalam pasar itu wali-wali wake, wali yusuk. Saiki golek wali di pasar, ojo di pasar, golek di masjid susah. Hah. Golek wali di masjid susah, pemane golek wali di pasar ya. Ini dulu orang-orang masya Allah. Beliau terkenal sufi besar, Syekh Sari As-Saqati ya. Syekh Sari As-Saqati ini termasuk tajir. Beliau juga pedagang di pasar. Padahal iki wali besar ya. Dagang. Beliau jualan di pasar itu jualan lauz. Lauz iki apa? Polo. Ono polo, ngerti polo? Gawe kacang lah, jualan kacang lah ya. Gawe jualan kacang gampang ah. Beliau ini ndek tokone bendino iku ambek njogo toko, beliau salat 100 rakaat. Ambek njogo toko. Ono tadi pasar kini. Hah? Jogo toko ambek salat duha ono. 8 rakaat ae salat duha. Ono. Hah? Ha iki harus diganti, harus dipraktekno iki mulai meneh sing ndek toko-toko iki, sing ndek pasar-pasar iki. Ha, sing dodolan kain kan kena gawe salat iku kene kan. Sangat bisa dipakai salat, sing dodolan opo, san ono ambene. Pakai salat sik barokah supaya tempat tokone sampean iki barokah, supaya nggen sampean dagang iki barokah. Ambek nunggu toko ono koploane musik jedang jedang jundung jedang jundung. Derem ya. Paham ya? Sing dirungokno campur sari bendinane. Aja lek iso wong-wong sana itu nunggu toko sak hataman. Mulai isuk sampai sore hatam Quran mbek nunggu toko. Kadang-kadang 3 dino hatam. Berarti sedino 10 juz. Ambek nunggu toko. Mek tak dadi wali ya. Di Hadramut itu Pak sing jogo bensin, pom bensin. Jogo pom bensin iku lungguh ambek nyekel Quran. Masya Allah ya. Lungguh ambek nyekel Quran. Ana wong tuku kei tanda sret tutup, tele ngisi bensin. Kreng. Mari ngisi bensin, tolong ke mana Quran mana? Ndak menghalangi sama sekali. Rijalun la tulhihim tijarah wala bain. Apa di dalam Al-Qur'an? Ha? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Ha? Mereka ini adalah orang-orang yang tidak apa? Yang tidak lalai, tidak melalaikan mereka dagangan dan lain-lainnya. Jadi Syekh Syari As-Saqati ini beliau setiap hari jogo toko 100 rakaat salat. Dan beliau jualan kok cara saiki kacang lah, gawe dodolan kacang. Per bungkus jualannya bungkusan, per bungkus cara saiki per plastik 60.000 lah. Regane 60. Mari ngono ana pedagang besar datang ingin kulaan. Ana pedagang gede pengen kulaan. Ana apa dalal iki? Maklar. Jadi kayak biyen ki ana maklar. "Ayo Pak, tak golekno Pak. Udah Bung, golek kacang aku." "Ya wis. Butuh pinten sampean?" "Kula butuh 100 bungkus." 60.000 ping 100 piro? Ndak pati dagang wong kene ya. 60.000 ping 100 piro? Hah? 6 juta. Ah, tak mun dogong langsung tas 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 deh ya. Oh, lek hitungan duit ndak usah mikir, ndak usah kalkulator ya. Iki ana wong pengen tuku 100 bungkus kacang. Sedangkan beliau jualnya berapa? 60.000 per bungkus. Ana makelar, didudukno lanang Syekh Sari As-Saqati iki tadi. Wah, ini gitu, ya wis. Nah, ternyata wis piro? 60.000. Ya wis, aku pesen 100. Tapi belum jadi jual beli, durung dadi. Belum deal. Jual beli belum deal. Ya wis sik, aku tak golek-golek sik ya. Tak golek-golek barang liyane. Ya wis. 60.000, 60.000. Hah? Ketika tengah-tengah ini mereka masih cari-cari barang yang lain, pedagang ini ndak tahu nih moro-moro regone kacang ini mundak. Padahal durung tuku ya, regone kacang mundak teko 60.000 dadi 90.000. Wah, kacang mundak 90.000. Waduh, makelar iki teko nang Syekh Sari As-Saqati. Waduh, untung awakmu. Wis dadi ta, Mang? Wis deal durung? Wah, selamat. Kok iso selamat? Saiki regone kacang mundak. 90.000 cek saiki cek. Ya, kan cari makelar iki ya. 90.000 kon lek wong iku mang tuku 100 bungkus kan 6 juta. Iso dadi 9 juta saiki ya, 3 juta perangan iku gampang ya. Makelar ya. Ah. Apa kata Syekh Sari As-Saqati? Ndak. Aku wis kadung nyebutno regane 60.000. Aku ndak katene dodol nang wong iku kecuali 60.000. Aku wis kadung ngomong nang wong iku lek regane 60.000. Tapi wis mundak iki saiki mundak. Oh, ndak, wis kadung ngomong aku. Lu kan belum jadi jual belinya, belum ada kata deal. Ya ndak apa-apa. Soalnya aku wis kadung ngabari nang wong iku regane 60.000. Gedek-gedek iki apa jenenge? Makelar iki gedek-gedek kok ono wong dikeki badi gak gelem ya. Wis ngene wis, sing makelar yo, nang iki gak kenek, nang sing tuku. Aduh Pak, selamat Pak sampean Pak. Untung sampean Pak. Lho, kok iso untung? Iya, sampean kan mang sing ngenyang kacange Pak Sari As-Saqati. Iya. Sampean dikeki rego piro? 60.000. Sakniki mundak Pak, 90.000. Ndang tukuan cepetan. Sari As-Saqati ndak kira ngedol di dukure 60.000, pancet jarine 60.000. Sampean untung 3 juta sampean iki. Wis ketok moto untung iki sampean saiki regane 90 iki. Durung maneh sampean lek iso ngedol ngecer maneh nang wong iso lebih. Apa jarine sing kate tuku? Loh, kok iso ndak? Aku nih ndak tene tuku nang Syekh Sari As-Saqati kecuali dengan harga sekarang. Kalau memang sudah naik, ya wis aku tuku 90.000. Lu kan durung tadi, dia kan mangga aku durung tadi, belum deal harga. Saya ndak akan beli ke dia kecuali dengan harga hari ini. Hari ini berapa? 90.000. Ya wis aku tuku 90.000. Pusing iki. Ya. Apa jenenge? Makelar iki pusing. Iki wong opo-opoan iki ya. Dikek bati padha ora gelem iki opo-opoan. Ono ta kira-kira saiki ngene ya? Hah? Nemo beli dia. Aku men padha weli re, Pak. Lek ono di pasar Serpan wong sing model ngene iki wali ku wisan ya. Hah? Paham ya? Iki lho padha gedek-gedek kae. Iki makelare sing gedek-gedek. Ya. Wa baqiyad dallal yataraddadu bainahuma. Wis wis embuh sak karepmu ngono wis ngene ya. Hah? Jare dhewe makelar iki kate ngapik badi nang rene ndak oleh. Golek situke. Engko aku ngapik badi. Ndak padha ndak ya ndak wis aku tuku dina iki ndak ngurus aku jarene ya. Hah, itulah yang haula humur rijal. Mereka ini adalah orang-orang yang disebutkan Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Inilah orang-orang yang ndak apa ya, ndak tergoda sama sekali dengan dunia, akan ingat kepada Allah. Ndak ada bergeming sama sekali mereka. Wis wis iki ya iki ngono. Wong ana wong tuhu kaya ngono. Ha. Edeng-edenge orang maksudnya Pak ya. Ha, oh tepak ya. Mak bedore ngari ya kan tepak ya. Makanan empuk iki ya. Ha, ini mereka. Oleh karena itu ya harus dilatih, memang harus dilatih. Jadilah orang yang jarang ya. Bada al-Islam gharib fasayaudu ghariban kama bada. Ha, Islam itu mulai aneh, dianggap aneh. Dan akhir zaman nanti Islam akan dianggap aneh lagi. Akan dianggap aneh lagi. Ya, Islam itu biyen aneh, dianggap aneh. Lah, saiki wis mulai aneh maneh. Ya, ana wong surbanan ae aneh pisan. Sabar ya. Sampean sarungan ae aneh saiki ya. Di Pasar-Pan ndak ya. Coba metu titik ya, nang Surabaya sarungane bendina ya, sangkane wong mari sunat kan. Tas sunat ta, Pak, ya. Mari sunat ta kon ya. Jadi seperti itu. Jadi pertahankan ini ya. Jadilah pedagang yang jujur. Jadilah pedagang yang jujur. Karena apa? Ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tajirus saduq ma'an nabiyyin. Pedagang yang jujur kelak akan bersama para nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala. Di surga. Wah, ini apa ya? Remeh kadang-kadang. Tapi itu wah, luar biasa. Lek wong pinter banyak sekarang, tapi orang jujur sangat sedikit. Wong jujur ki ya Allah, ya. Dipasrai, diamanati jeragane, dipasrai ngene. Ono kesempatan banyak, oh, tergoda ya. Berapa banyak ya? Daripada orang-orang sekretaris, bendahara, wah, petadek kabeh ya. Kadang-kadang duit digo mlayu mbek anak buahe. Ya kan tidak jujur. Karena tidak jujur. Kalau orang cerdas, akuntansi apa, waduh, apa, pembukuan apa semuanya, oh, pinter-pinter, Pak, tapi iso minteri. Nah, itu ngapek setitik kan yang gak ketok, ngapek setitik kan itu ya. Jadi yang susah adalah kejujuran. Kejujuran itu adalah segalanya ya. Sampean go jujur ya, insyaallah sampean akan dipercaya dengan orang dan sampean akan enak uripe. Tapi lek wis gak jujur, mungkin Anda sekali dapat untung, tapi selanjutnya Anda sudah tidak bisa dipakai lagi. Wis mari ya. Gak usah gawe hari iku apa, gak jujur, wis mari mari. Nah, wis ana, wis wingi wingi mari ngemplang 50 juta, iya, wis mari mari mari. Jadi kayak mana? Sopo pun akan tidak akan pakai ini orang lagi.